Allahumma. Ana sing mriksani wayang kok masuk angin dugi dalem pinaringan sehat Allahumma. Amin. Ana sing gerah bar nanggap wayang Pak Cahya Kundadi sesuk pinaringan sehat Allahumma. Tombone mayar paribasan ditaplinjet mampet dibludul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan pun rapal niki pun sapu jagat Pak niki Pak pun saiki sampeyan malih kaya dukun ngono to dukun Pak nggih jagani Pak yang apa-apa kudu iso Pak sasi poso ngoten nika nek ora nek tanggapan nggih ngujubke kondangan kok Pak ning niku sae lho nggih kabeh donga Pak nek kanggene kula ndonga apik kanggone wong liya engko bakal balik luwih apik ning awake dhewe nah ning kok ndongane iki ning wong liya kok ala engko malah awake dhewe sing ndongake nemahi luwih ala bener nggih Jan Bu Lurah asmane Ibu Novi Dwi Hermawati. Ibu Novi. Pun panggih kali Bu Lurah. Dereng. Dereng, Pak. Lah masalah. Saking warga masyarakat iuran dikompliti Bu Lurah kali pemerintah Desa Siwalan, terus dados lantaran maringi rejeki teng panjenengan tek ora ngerti piye. Kula lho mergo teko kula kan telat to, Pak. Mula dalu niki kula nggih kudu kenal, kudu salaman kalih Bu Lurah. Soale niki menyangkut hidup kula 3 hari ke depan Pak niki Pak. Soale niki sing genah tanggung jawab Bu Lurah niki. Nggih. Bu Lurah. Mbok monggo tindak panggung Bu Lurah. Kowe kok iso merintah karo Bu Lurah iki piye? Mboten mbok nganemu kenalan kok Pak, kenalan Pak. Wong namung ngejak salaman Bu. Nggih. Bu lek tindak mriki anu tasih dipun tilar mawon lho Bu. Lenten apa Pak? Lenten apa? Lah nganti keri kene kan ya bahaya. Mergo aku ngerti lek anak piyai munggah rene nggo tas, sampean wajahe malih kaya kotak amal malian. Wedi nek kula copet ngoten ta Pak? Heeh. Oh, kula nyopet niku mboten kula pangan dhewe kok. Nyetor nyandi. Lah Pak Dalang setore? Ora. Niki Ibu Kepala Desa. Oh, nggih. Monggo Bu, monggo Bu Novi. Sri Kandi, Pak. Sri Kandine wonten ing Siwalan. Emansipasi wanita kepala desa tidak harus dijabat oleh seorang pria. Namun beliau seorang ibu yang berkenan momong masyarakat. Sungkem kula bekti kula nggih Bu, awet gagah, awet sehat, awet momong masyarakat, ditresnani sak pepadane ngurip, tansah pinaringan keselamatan anggonipun makarya, slamet donya slamet akhiratipun. Matur suwun nggih Bu nggih. Sampun nggih Bu, matur nuwun nggih. Kiriyen Bu. Wonten lah paling mboten lak paring pangandikan nggih Rama. Nggih. Ngendika mawon Bu, sanese ampun lho, ayo. Mriki Bu nderek Mas Gareng. Nggih. Nggih. Mboten sawedi kula mboten nyokot kok Bu. Lah kula kok ndruwedeg nggih. Mboten niki nggih uang mung dilabur Bu. Inggih, matur sembah nuwun rawuhipun wonten Siwalan Pak Gareng. Pangapunten kawontenanipun kados mekaten. Sae sanget Bu. Alhamdulillah. Niki sae sanget. Niki rekor penonton terbanyak Bu ngeten niki Bu. Alhamdulillah. Mugi netesaken berkah dhateng warga Siwalan khususipun. Amin. Lah rencananipun tiap tahun napa tiap napa Bu Benjang niku? Nggih, nek saged tiap tahun mugi-mugi kemawon percaya. Menawi sampun wonten pandangan Bu kinten-kinten tahun ngarep mangke dawah tanggal pinten wulanipun menapa? Mbak badhe pripun? Nggih kersanipun mboten nucul mengke jenengan kula suwunke panjer Pak Yoyo. Sing manjeri sing nanggap. Strategi saiki iki dalan kudu sing manjeri kok. Kula sampun mangertos dalemipun Pak Cahya kok. Oh sampun. Sampun nate tindak teng daleme Pak Cahya. Sampun. Lah kok mboten mampir teng kene kula. Lah mboten panjenengan pinarakne kok. Lah jenengan mboten telepon lho. Nggih benjing. Napa mboten kagungan WA kula? Mboten. Nggih mangke kula caosi mangke WA kula lebokne WA-ne ngene jenengan. Nggih. Lampine nomor WA. Oh iya. Sebagai alat komunikasi. Terus Bu Lurah pun ngendika Pak Gareng. Dawuh. Insyaallah yen kata rezeki warga Siwalan, tahun depan niku badhe wayangan melih. Cahya Kuntadi Madangkara Group ning Nun Sewu ketingale dagelane ganti tahun ngarep niku. Pripun gantos napa mboten Bapak-bapak Ibu-ibu? Tapi saking Bapak, nggih. Pak Bapak garwane Bu Lurah Pak TNI. Pak Rosid. Kula dienggo awan. Kula dienggo awan. Pripun? Kula awane teng mriki. Awane sampean. Nggih.
Acarane apa awan? Campur sari awan mangke. Oh, ngono. Panggah katut kula, Pak. Ngendikane Pak Carik wau, awan ya ora campur sari, fokus wayangan tok ngoten niku. Tapi ngendikane Nek Pak Dene. siang niku ziarah makam lho, Pak. Mudiar. Berarti nek siang ziarah makam. Siang ziarah makam, Berarti dalu kula nembe esuk, Pak. wayangan. Kula esuk, kula esuk. Esuk Enjing napa, niku Bu? persiapan ziarah makam. Berarti kula dalune malam midodarenine. Nggih ngendikane Pak Dene Pak Lurah ngoten wau. Pak Dene Bulu. Dalune tirakatan lelekan, Istighosah nggih, Bu. istighosah. Oh nggih pun nek batal mawon sisar sing ramangan. Batal mawon. Wong kula niku anake Pak Cahyo dadi rombongan. Katut mboten katut kula melu. Alhamdulillah ngaten. Kok Pak Cahyo kok wayangan mboten enten garenge. Wuh, tenan, Bu. Kipun kirang sip ngoten. Mboten napa-napa, malah Eh? Tak kira ndongakne udan deres. Ah, rawane Pak, engko malah ketemah dhewe malah. Ibu Alhamdulillah. paring Nggih. dawuh dhateng warga masyarakat monggo. Kaitanipun kalian bersih desa, kaitanipun kalian hiburan wayang dalu niki. Dos pundi Ibu meluapkan rasa kegembiraan ngawuningani penonton ingkang puluhan ribu kados mekaten, Bu. Monggo 3 menit dari sekarang mulai. Iya Anu, lho. mboten Bu, bebas mawon Bu, monggo. Nggih, para warga Siwalan ugi sekitaripun katuran sugeng rawuh dhateng Siwalan. Alhamdulillah menika ruwame sanget. Mugi panjenengan remes danten nggih. Nggih. Mau dawuhipun Pak Gareng badhe tahun ngajeng wonten malih, nggih mengke ngundang Pak Gareng kersa napa mboten? Le kompak mboten. Kersa napa mboten? Mboten. Ah, menika. Sing mriki kersa ngoten. Wong Eh, penontone mriki menggok mriko sing kathah apa. Kathah saestu. Nggih kula nderek urip to, Bu. oh ngaten. ora Mbok kesake. nggih. Nderek urip, Bu. Anak kula jek cilik-cilik lho. Alah. Malah kaya kere reng-reng. Ben katut tok, Pak. Nggih. Bu kalian badhe matur nuwun sewu Nggih. ingkang pinarak menika ngajeng jenengan ingkang agem bathik. Nggih. Menika kadang animipun Ratu ing Surakarta. Sinuwun Sugeng rawuh. nggih asmanipun Gusti Benowo menika. Injih, Tebih saking Surakarta rawuh mriki. Matur sanuwun rawuhipun dhateng Siwalan. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Ponorogo Siwalan Pripun? wayangan teng kantor kepala desa dirawuhi Putranata saking Surakarta Hadiningrat. Gusti Benowo. Tepuk tangan. Nggih. Kanugrahan ngeten niku. Walan kok ya. Nggih. Nika Putranata, trahing nata rembese madu, Bu. Menawi kula Alhamdulillah. trahing kere rembese pecerean kula. Syukur lek ngakoni reng nggih nggih. Mila dijak nggih Bu tahun ngarep nggih Bu nggih. Oh, mbok inggih. Dijak napa mboten, Bu? Pak. Mboten. Mboten. Yuk, gek pripun? Ya wis tak melu wartaya. Kula wakilke mawon mboten napa-napa nggih nggih. Nggih. Iki gareng nggih. Niki paringanipun saking Ibu Samad nggih. Mugi-mugi berkah barokah nggih. Anu bulurah sing bar duet kalih Pak Camat ngoten nggih. Mugi berkah barokah. Nggih tumbas kathok jero. Aja. Aja. Ah wong pun 3 dina ra mulih kok ya. Terima kasih. Yo diaturake slendro. Apa ki jenenge Niken Salindri men jumeneng. Yo. Nah coba kaya apa ditumpakke sepur men rikat le munggah panggung. Wis nang panggung kok ya. Lek Niken karo Mas Gareng iki jan klop lek iki pisan. Mergo ya nang YouTube, nang TikTok iki bocah loro iki iso gayeng. Nduk, Niken. Iya. Alon ae ya mak peng kupingku langsungan ora. Kalau sing mirsani semono iki kabeh tresno karo jenengan lho kaya ngono. Alhamdulillah saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Desa Bersinar Desa Siwalan Kecamatan Mlara Kabupaten Ponorogo. Ya, ini dalam rangka acara bersih desa. Semoga Desa Siwalan dan sekitarnya yang berada di live streaming YouTube saya mengucapkan terima kasih pada khususnya buat Bu Lurah dan juga Pak Camat. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun,
rezeki ingkang kathah barokah sedaya diamini Pak Bu. Ayo. Terus semoga terhindar dari utang-utang, semoga terhindar dari penyakit-penyakit maupun virus-virus. Amin. Apalagi zaman sekarang itu virus corona sudah menghilang, kita ganti dengan virus cocok tangga. Apa kuwi cocok tangga? Iya, omongan tetangga itu virus. Oh iya, ngrasani to, Nduk? Iya. Iya. Tidak boleh. Pireng. Iya, saya mengucapkan selamat malam Sugeng Dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Sehat, Bapak? Iya, kosok baline aman ya sehat walafiat ya. Mergo sampean sing tresnani piyai akeh, ya toh. Iya. Dadi awake dijaga men sehat terus supaya bisa menghibur kepada warga masyarakat. Amin. Iya, Bapak kesini tadi datangnya jam berapa, Bapak? Jam 6 wis teko kene, Nduk. Oh, jam 6. Oh iya. Tadi pondokannya kan sama aku di situ tadi ya? Itu loh, enggak di situ, di sini ini. Oh iya, lah ya Belakang. di sini toh. Di Iya, sini iya, nih. iya, Itu bangunannya baru itu. Oh gitu. Iya. Oh iya. Baru direhab oleh para pemerintah desa sehingga jenengan temeriku lak sik anyar kabeh to apa-apane anyar to. Kamar mandi nggen mburi anyar Kamar resik. mandinya bersih sekali loh. Iya toh. Yang di Oh, belakang toh. tadi. Nyaman toh, Bang? Apalagi itu banyunya itu bening, banyunya itu. Airnya. Iya, airnya waktu bening. saya ngengek itu Eh! banyunya bening. Biasanya kan WC-nya kotor. Itu indah sekali loh Indah WC-nya. sekali ya, luar Nyaman biasa. sekali, luar biasa buat Ibu Lurah, tepuk tangannya mana? Iya. Enggak Bapak. Nggih, Aduh, sudah lama tidak bertemu kita. Sengok-sengok dulu. Nduk, Cahayu anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo alah Bu Kesi sudah. Aja tak keprun ndasmu kowe. Arep cenanangan ora. Wong kula ya kangen karo Bu Kesi kaya. Oh iya Ibu Kesi, kita sengok-sengok dulu Ibu. Ayo. Bapak Ibu kucene jos gandes. Nduk. Niken. Nggih, niki kula teng mriki diaturi napa Bapak? Yo nembang sing apik menghibur warga Oke, masyarakat. baik, Yen baik. masyarakat itu terhibur, atine seneng, nyambut gaene semangat, rezekine melimpah ruah. Ngono kuwi. Nggih, ngono Oke kuwi. baik, kalau begitu kita nembang yang kasar-kasar ya Bapak ya. Ya, betul. Ngono. Ning kuwi gagasan to mesake lho, iki lho. Kuwi lho. Apakah ini peliharaan saya yang ada di rumah? Kowe lho karo wong tua ket mau kok wong tua mbok doni bokong, mbok doni silit ngono. Astagfirullahaladzim. Iki bapak, Nduk. Kok kamu bilang kayak gitu toh? Lho piye Oh to? yang ngedali bokong sama silit lu siapa? Kok malah Oh kamu mbok lo yang dari situ sendiri. Lah, kok Seharusnya ngene, Mbok? kalau saya memperkenalkan diri di sini supaya kamu tidak saya bokongi, seharusnya kamu di sini. Iya, Udah di situ. Sing tua ngalareng. Manut. Karo Ya bocah udah semene. dari tadi kok. Iya, dari tadi witiknya. Weh. Apa enek witiknya Udah iki? telat. Bahasa Indonesiane witikno ki apa lak ya witiknya. Iya. Udah telat toh, udah olehku perkenalan. Ya kenalannya ora apa-apa. Wes kenal kok. Lah kowe rasir kenal karo Gareng iki, Nduk. Sampeyan. Iki lho, Nduk niki kan ra pengen kenalan karo Gareng. Ora kenalan men kanca plek kok Pak kula nek karo niki. Karo Bonik. Oh iya. Akrab Plek. dadi plek. Saking iya. akrabe ngantek plek. Apa itu plek-plek? Sehat? Alhamdulillah sehat Pak De. Piye? Pipis sik lancar? Sampeyan wi lho pipis sik lancar apa ora? Aku sehat lancar karena aku Kayak selalu jare minum kencing. biomoringa. Sorry, Malah Pak, ya. iklan ning Sorry, kene Pak, ya. Gareng iki ora. Sorry, Pak, ya. Katanya Pak De dulu kencing batu. Terus iya, tapi sudah sembuh. Oh udah sembuh. Malah alhamdulillah watune ya. wis tak nggo gawe pondasi omah kok. Nduk. Malah. Hasil kencingnya tadi. Malah kena nggo pondasi omah kok. Oh, Iki ndasku wis pasurung iki. Ah, sudah, Mbok sudah. sampluki ae kan. Iki cik pendak Saya benak. pendak sasi cik dipajeki kok ya. Wis, nah wis. Udah ganteng sekali. Kenapa toh kok ganteng-ganteng kok dilabur putih kayak pocong gitu? Kamu itu seharusnya itu nggak pantas loh jadi gareng. Lah terus Jadi anoman saja. Anoman apa duwe buntut? duwe, Pak. Endi? Di, Ya ora patek ketoki, Pak. Duwe. delok. Wah, ora aja nonton buntut-buntutku cilik.
Ora ketok. Sakmene. Semene. Ini anak seumuran Dik Niken itu merasa ingin tahunya kan tinggi, Pak. Jadi Penasaran terus. Dilanggati, Pak. Iki kok tenan aku kelakon kon udo neng kene, Pak, iki kok, Pak. Bahaya niki. Lah iya mula kuwi. Lagi ngene, Nduk. Ayu, pinter, nembang apik. Terima kasih. Pomo kowe anakku tenan, Nduk. Nyapa, Pak De? Mesti wis paman banggane, mesti gak oleh nyanyi, ya ta? Tak kok nyanyi aku ngadahi duwite tok kok malahan kok. Tenan pomo anakku nus tenan, Nduk. Pak bapak ya. Kok pe bapak piye? Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama, Nduk, kowe ra ndek bapak, aku sanggup dadi bapak. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku ra ndek kowe? Ya aku sanggup dadi sliramu, Cahayu. Yen aku ra ndek kirek? Sauri, Reng. Kan jarene yen apa jenenge aku ra ndek bapak sampean. Aku sanggup dadi bapakmu. Yen aku ra ndek ibu? Aku sanggup dadi ibumu. Wah, terus yen aku apa ra duwe aku? Ra ndek apa? Jadi sampean sanggup dadi aku kuwi mau lho. Lah ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku ra ndek kirek? Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. Lah kan aku ra ndek kiri Ah, ora kah, ndak kon dilatih terus aku. Iki ngene lho, Reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh banget nawala iki pirang-pirang. Sik tak wacane sedhela. Engko niken ben kari milih sing endi nduk sing kok dhisike. Oh, nek niken napa-napa iso, Pak. Lah iya. Saking paguyuban RT se-Desa Siwalan dengan ucapan kompak bekerja guyub rukun agawe santosa. Nyuwun gending lungiting asmara selendang biru caping gunung versi jaranan. Kagem Ibu Kepala Desa Siwalan semoga kuat mengemban amanat dari rakyat untuk kemajuan Desa Siwalan. Request lagu Lali Janjine saking Sumber Setia Agro utawi Mas Amri. Nggih. Meniki Sumber Setia Agro adalah salah satu donatur kembang api sore mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nyuwun gending wuyung. Katur pamirsa sedaya sugeng hamirsani. Wassalam saking Khairul Mas'ud. Nah nggih. Ponorogo siap. Paguyuban RT Sesiwalan nyuwun gending lintang asmara. Wah, wau sampun. Ugi prahmen mugi salah setunggal kadang BPD ingkang meragakan meragani nggih. Kadang BPD mangke kasun prahmen ngoten, Pak. Nggih. Kepada Pak Dalang Cahyukun tadi dibentas minta gending ular kambang jajah desa Milangkori atas nama penggemar wayang kulit rombongan bocah kerja. Apa iki? Bocah kerja keponan nggih. Matur sembah nuwun. Saking Bu Siti Zulaikah minta lagu Ditinggal Jauh dan Kopi Manis. Sekian matur nuwun. Lan perlu kula aturaken dumateng para ibu-ibu lan ugi ingkang sampun kepareng mundhut lagu menika murni namung gamelan mboten mawi campur sari dados mangke diaturaken nggih saged garap kemawon nggih Mas Garing nggih. Sing saged mangke diaturke. Nggih. Wondene mboten sing dereng saged mangke kagem taun ngajeng, Pak. Iya. Malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero merga kulino diringi elektun, Pak Camat wau. Iya. Sing ndi nduk niken sing kok disene? Sing ndi Cahayu? Sing ndi? Arep nembangke sing ndi? Wau enten paman nyuwunan selendang biru, ya ta. Selendang biru ki sing selendang biru. Lho, Mas. Bisa ta? Ya. Ya nek Keter Sumilir. Loh, piye to iki? Sing to, omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang biru. Kuwi lek sing gamelan, lek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Lek sing musik ki piye, Bu? Sing kuwi lho. Uduh kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku
aku sing alih. Nah, saiki sing selendang biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir Sumilir mawon. Loh. Oh, Nduk, bener kuwi, Nduk, bener Kitir Sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. PS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendalian Jepangnya Mas Nopal. Apal kowe Nduk karo Noval? Hafal. Wong kuwi biyen tau dadi apa mantane sinden kula. Oh. Novalik Ha, ada mong yo. tahu dadi mantane Sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya Nduk, coba nggih gebrak swasana. Nggih. Nggih. Apik ya orang lek nyeleng nih kan ya, Jos. Apik, celenge ra iso minger nabraki kancane. Lho celenge ning ndi ya ngono kuwi ora iso menggok pancen. Dadi, Pak, dadi. Wah, lah iki Sing masak. ngersake sapa to ya? Dadak mesti weling ora asal nganggo Lho sing jaran. milih ya dhek dhewe lho. Dadak kaya ngene. Niki sinten? Lho, emoh iki. Oh. Oh, iki kuwi apa? Oh, minyak. Minyak telon cap 3 anak. Minyak apa? Oh, ditulis. Oh, japaran, minyak japaran, Pak, minyak japaran. Oh. Minyak japaran, Pak. Minyak japaran, iya. Nggih. Minyak japaran, minyak. Wah, wis. Minyak japaran sing duwe sapa ya? Sing duwe. Wah, Ibu-ibu enten sing asta mboten niki ibu-ibu. Ibu-ibu enten sing ngasta minyak japaran mboten iki iki. lho malian. Wah, kujur iki. Eneke lengok lentekno piye ta, Nduk? Oh, iki minyak japaran. Ora gelem, Reng. Lah wong fresh kerok, Pak. Iki yo koclok iki yo. Wong minyak japaran kok kei fresh ker. Buka. Oh, ben dibuka. Manut to, Reng. Lah ya udu ta, kandhane sengir-sengir piye ngono kok, Nduk. Sing duwe minyak ki sok niki. Nggih. Oh, nggih. Apa-apa, boleh apa? Reng ki lho dituting, Reng. Ki, Reng. Oh, ngen tas e. Oh, nang tas eneng. Oh, iya. Soalnya nak ora rasa ngetokke jaranan, Pak. Aku ora ngetokke kok. Gawe repot wong sak kecamatan ngene iki senengane. Ora sak kecamatan sing repot kowe dhewe iki ora. Sing endi, Nduk? Kok empuk-empuk oh sotek udu tes. Koprok kowe kok ora. Ini tenan supar. Gugup to, gugup. Nonton apa piye? Ora mau. Ah. Ki, udu. Golek dhewe. Uyuk. Alon-alon, sabar, Nduk, sabar. Semene kok ora nek duwite to. Sing ndi? Alon-alon. Sing ireng ki ndi? Iki jero kene ora. Jero iki udu. Iki senes. Iki senes nggih, senes. Alah Gusti. Sabar. Golekno to, Reng, golekno. Sumpah lho, Pak. Mbok dewake kula, Pak. Mosok to reneng. Lho renek lho, Pak. Nang ngendi jan? Minyak kok gek ora kegawa, Nduk. Si alon-alon. Alon-alon cahayu. Kuwi, Nduk, coba, Nduk, kuwi, Nduk. Ngene iki ora sak baene kok, Pak Yoyok. Ngeten iki ora sak baene. Waduh. Teki tenan Ini sumpah. penonton. Duduk, Mas. Ken, kok mbok ombe to? Reng, kuwi piye, Reng? Kuwi piye, Reng?
bis neng Wonogiri jam piro? Kok malah minggat. Tak keprok kowe kok. Wedi tenan sumpah, Pak. Aku nyegat bis wae aku ning. Kulo. Iya. Taman Reng. Ono ngoleske. Ken. Dilepeh. Tamanan. Walik Reng, walik. Malah dicokot ku lato-latomu. Oh, dudu kuwi ora ngono. Oh, koprol, salto Reng, salto. Wah, iki medeni. Urung salto kok ngeploki. Wis semangat to ya, urung berarti ya. Kapan lemu salto? Wis salto ping pira ki mau? Gareng wedi tenan gareng. Ayo, kaya petuk mendring gareng. Marine pripun, Pak? Lambu mung karo kowe lho joget mau kaya aku kurang akot jarak. Kuwi lho apa nangis lho Reng, nangis Reng. Nggih. Reng. Sing wis-wis ngono ki marine malah yen dinedit. Engko dhuwit to? Dhuwit. Heeh, kowe laris. Kula kirene lagi golek kok piye to? Ora kowe mesti sangu ora. Tasmu nendi to tasmu? Anu, ketinggalan ten mobil Pak, adoh parkire teng kantor. Bu, anu Pak Camat ngampil 100 riyen Pak. Ngapunten Pak. Mangke coplok gaji nggih mboten napa-napa Pak. Nggih. Oh, maem, tombo. Iki moh ya wis. Balekno Reng. Dibalekne sing duwe no. Anu Pak. Oh, Bu to nggih. Gareng gugup tenan. Mangga Bu, ngapunten Bu. Nggih, kula anu madoske tombol anu genduk riyen. Nggih. Iki tombone iki. Menyan, Pak. Oh. Ora gelem no. Wah, cilaka Reng iki Reng. Allah, ya Allah. Iki gelem. Iki. Mai. Iki mbok sing iso nyerateni sapa ya? Dadi pocong. Ketoke kuwi ya.
Mene isyarat karo kowe ra iki. Kowe iso nambani ra? Ora iso, Pak. Ora iso nambani Ora tenan. iso, sumpah. Aku ayat kursi tak apalno ora apal-apal lho, Pak. Sing kok apalne mejane kok kowe yo ora. Ayat dingklek iso aku. Kene-kene lek ra aku sing ngatasi ra rampung. Lu nduk. Apa? Udut. Apa? Duh, ciu. Cium mulut. Apa kowe? Apa? Maam. Maaf. Oh, Gedang, gedang, Pak, gedang, oh, Pak, gedang, Pak. Kaya ngene kok gedang Rada yo cepet, Bu. enek piye ngopo. Wong gayenge kaya ngene kok. Sabar sik. Oh. Iya. Oh. Kuwi lho Pak Koramil Ndak lunga. gedange Pak ojo. gorene. Nggih bubuk to? Iya. Iya. Oh. Nggih. Suci. Allah. Wong gur sak Kene, gedang. Kene Pak. Aja kowe ora mari-mari lek kowe kene. Wong sing golekne kula kok senengane serempean iki. Iya. Lalu. Coba Ngawut malah kok pangan dhewe. Ancuk ya. Oh modar. Kene nduk aku sing iso. Masa poconge muni jancuk. Dirapali Pak. Sholli salam. Selamatan. Mari ya. Gedang digeget pamrih men padang. Ora. Ora. Ojo. Ojo. Nduk. Ampun, Pak. Aku Ampun, Pak. ngene lho. Nduk, ini kan. Nggih. Jarene. Sing kok dahar lak gedang. Gedang. Barang kuwi digeget men iso padang. Sehat reng, pisan reng. Wis, mari. Wis aja kok jarak neh wis. Boten tak jarak. Piye? Tangi nduk ya. Kuwe nae turu. Asem iki. Turu dengkulmu. Ah perasaan kat mau turu to, Pak De? Turu kanca sak kecamatan mumet mikir kowe kok. Papa, Piye? ini tadi gimana kok tasku bisa seperti ini? Gareng. Ayo. Kamu tadi habis nyolong duitku ya, Pak? Heeh, kuwi gareng nyopet mau. Ora sumpah. Mau kowe iki Iki mau pokoknya jumlah dompet ning kene pokoknya enek 10 juta nganti kelong 5 juta berarti 5 juta ngijol lindasmu. ngerti yang ngene ra mangkat. Kowe molak ceritane iki kesurup. Tidak butuh cerita, Pak De Gareng. Saya tadi tidur di sini. Lah salah, lho turu kok ya ora ning kono, kok ning kene. Lah gak tahu tadi gimana ceritanya. Lah iya, aku ora nggawa apa-apa, Nduk. Aku golek minyak tok iki tenan, sumpah. Lah kok kaya ngene? Ya iki Namanya ndak boleh loh ini ngorat-ngarit tase wong ki. Iya tak lebokke. Iya tak lebok. Pak, tenan sumpah ngene iki ameng-ameng nyawa aku tenan ngene iki. Wes sebagai ijolnya? Sebagai ijolnya kamu mau nyanyi nggak sama aku? Mau. Aja meneh kok nyanyi to. Adus barang kowe gelem aku sae. Maksude iki lak ngedusi supayane ilang sukertone niku. Iya, heeh, sesuci. Sesuci karo kula niku. Melu kok sik aku kok. Nyanyi nurutan apa Ayo. Bang? Apa? Apa iso? Kamu bisa lagu apa kalau Madangkara ya semuanya bisa. Madangkara sing latih sapa rumah? Kalau gitu aku minta tes nada dulu, Mas. Nadane C. Bes. Bes, gamelan iki. Belok 6. Anu kegeden M apa S ngono wae. Kuwi kaos yo ngawut ya. Sapira Pak De? Oke. Pindho samudra pas. Wo kuwi to. Ayo ndang. Kuwi to. Lamunan Pak. Lamunan ngene kan. Ngene. Sampeyan bagian Timbangane aku pindho. kok dikon ngijoli duit 5 juta, Pak. Wis nyanyi niki mawon. Lah iki slendro. Niki slendro, Pak. Ayo slendro dhisik. Slendro ki sing iki, Mas. Sing iki nggih. Pindho samudra pasang. Pas to? Ha iya, aku lahir wis kalungan gender kok. Waduh, lelet. Semono. Musik.
Ora nek musike. Oh iso kan, iso. Siap iki. Siap. Ya. Gamelan Oh, siap. ya. Nggih. Madangkara kok ya. Ya. Madangkara sing nyanyi Mayangkara karo Bayangkara. Sapa Bayangkara? Lah niki. Ya Cok, diaturake, iki pancen lagi viral. Ya saya. Tepuk tangan untuk gendut niki. Alhamdulillah, ini Ya. tadi sudah 5 lagu, terima kasih. Iya, 5 lagu tidurnya setengah jam. Gendok neken saged Nggih. istirahat riyen nduk sampean. Boleh. Istirahat sih, istirahat sih. Iki genti Mbak Yumu Madangkara tak tampilke. Ayo. Nah. Coba Mbak Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Ampun jaranan lho Pak, ampun jaranan melih lho Pak. Ampun jaranan lho Pak. Minyake pun telas lho Pak, ampun jaranan. Lah ya lek sing dadi loro kan ya malah cucuk to reng kowe. Ayo. Coba cah loro yo jumeneng cublak suweng. Iki Dua genduk artisnya Madangkara. Upin-ipinnya Madangkara. Upin Ipinnya. Kuwi Mbak Birgita iki. Satu Mbak bir kita, satu bir hitam. Hei, Winong. Winong. Mbak Birgita kalih Mbak Winong. Leres nggih. Mbak Birgita saking Kediri, Jawa Kediri, Timur. kalau Mbak Winong saking Tulungagung, Tulungagung, Jawa Timur. Wis, iki kembar pini-pine Pak Yoyok ya iki. Iya. Kindo ana sing ngersakne iki gandeng sponsor saka Sumber Setia Agro. Ngersake lali janjine. Ya. Ya. Lali janjine. Sik kelingan ta nduk lagu lawas iki. Lah. Sing dirnar mirenggur sertar turder. Kurwer ngartar nertar war marmur. Kuwi radio rusak lek kuwi ora. Spikere, Pak. Nggih. Marker. Terus. Ter dir turbar halur. Diakei R ae ora. Lali janjine. Yo monggo. Ya, karo ngaturake sungkem bekti marang Gusti Benawa. Matur nuwun Ti. Sungkem kula sak kanca. Kanugrahan Ti panjenengan kersa rawuh Ti, sehat nggih Ti. Matur sembah nuwun. Mbak nuwun. Ugi katur Kang Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Tanjung Priok. Nggih, Monitor wonten YouTube sembah nuwun. Sembah nuwun nggih. Monggo dipun aturaken lali janjine. Yo.